Lukon lakuning lekas Lukita linuding kidung Katung kadereng hamamar memangun manah rahayu haywana tanagolong kumulung manat dukara Pradya Bala saka negara Ujung Gribek kawula nuwun wonten timbalaning ngadhawuh Gusti wonten timbalaning ngadhawuh Gusti Nilotatsaka apa to darunane kowe kabeh adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati ing bakal ndak babar magepokan kelawan rudaing rasaku jibeking manahku ing atase panjenenganing sun ki putra Narendra ing Ujung Gribek Kanjeng Rama Prabu Gembung tanpa sirah sing nyatane Ripalungguhan iki wis pirang-pirang dina kuwawa amboyongi Dewi Sri satemah mapan ana ing Taman Sari Ujung Gribek sing sedyaku bakal ndak palakrama bakal ndak pek bojo nanging Dewi Sri nganti Ripalungguhan iki mung tansah nampik lan mlengos mung kepengin bali anggene marang negara Ngamarta tegese lamun Ripalungguhan iki negara Ngamarta mligine para Pandhawa ora enggal dipateni Ngamarta ora enggal dilebur mesti Dewi Sri sing duwe pangarep-arep anggene kepengin bali marang negara Indraprastha inggih lajeng keparingipun kados pundi Raden Ripalungguhan iki aja wedi kangelan aja kok kendhone anggenmu dandan kepara malah kencengana siaga ing diri sawega ing gati budhal marang negara Ngamarta nganti Pramadya Bala pilihan ingkang digdaya lan gamben-gamben gempuren negara Ngamarta patenana menungsa ing jenenge Pandhawa mboten langkung sendika ngestakaken dawuh lajeng keparingipun bidhal minjang menapa nadyang sambung Baraca lintang rambatan pundak paribasan Madya Bala nganggo gelar mliwis nungsa ngranu budhal dina iki
Oh, kakalah. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh, ah. Ah. Oh. Wah. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Wah. Weh. Ah. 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 Wah. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Hey. Krapala kang tuminga acampu samya medali wong lir tapet wileteng kata
cah iwang gong mangoncang niti bencang sangaji mijil lati nyong ngedali wuwus trusna Surawilaga kaya buta sing ngawragil pasti jangga dendanyo mangambak boyo watadita lagi wae aku ngidek bumi Ngamarta ketemu wong bungkek kakek kunting tangting brengos sak kepel sisih mara gage sajarwa wis sapa lan saka ngendi diwanuhake satriya Lisanpura ing wewengkon negara Ndwarawati klebu kadange para pepundhen Pandhawa jeneng Raden Setyaki dasar Purnyata dampyak barisan saka ngendi lan sapa jenengmu muri saka negara ing ujung gribek kesete sesembahanku Prabu Gembung tanpa sirah kumandang garba kang dadi aranku Ripalungguhan iki kowe nyimpang ngiwa utawa nengen endi menungsa sing jenenge Pandhawa kon maju mrene bakal srimpung sikile bondo tangane tugel gulune langap-langap paton ngucap duwe dosa apa duwe perkara apa karo pepundhenku para Pandhawa apa abam yen pancen wis kenceng lan gembleng tekadmu bakal ngrusak tatanan Ripalungguhan iki Setyaki gawe Giri Sayembara karmu kena kowe nyenggol karo sesembahanku para Pandhawa paton pinter jebol dadane Setyaki piye njaluk ora dawa umurmu
Aduh, mati aku. Wah. Weh. Loh, yo. Lo, at. Lo. Weh. Ah. Weh. Oh, lo. Ah. Lo, tugel bulu at. Lo, lo, ah. Lo, ah, eh. Lo. Ah. Lo, weh, ya, lo, ah. Weh, ah. Lo, yo. Lo. Weh. Jalah jika sikilmu, weh. Gedoke, weh. Hot, weh. Lo, hot, ah. Hot, ah, weh. Oh, ah, eh. Lo, ah, ah. Ah, saya, ah, lo. Yo. Hey. Wait. Ah. Whoa. Oh. What? Whoa. Ah. What? Whoa. Whoa. Eh. Ah. Whoa. Wait. Wah. Kami kan pecah sirahku. Ayo. Hey. Whoa. Oh. Oh. Weh, lo. Ojo digondeli ah. Lo, ah, eh, ah. Lo, yo. Oh, ah, eh. Lo, ah. Hey. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Hey. Oh. Ah. Ah. Oh. Hey. Oh. Waduh ya. Mati aku. Hey. Wah. Woi. Waduh ya. Wah. Betul. Sopo iki? Antarja wis apa? Candrapati. Endi para Pandhawa kokop getihe maju. Hot. Wah. Oh.
Lho, ah. Lho. Oh, ah. Wah. Oh. Waduh, mati aku. Wah. Waduh, yo. Ayo, tangi. Loh, ah. Oh. Lah, males. Yo kan. Waduh yo. Mati aku. Lah males emeh. Waduh yo. Mati aku. Duit. Ah. Oh. Sorry Kang, sorry. Umay kuncing ane kelap-kelap katon. Merababak seruka branang ngeget waja mlintir kumbala sugal wijiling sabdo wah ladala wadya bala saka ujung gribik mung rembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa kapengkok ing Pancabaya bayane do mblenjani parat do nyingkira do mundura gulung ana genderamu bongkok ana gaman iki patih bintang samudra sing bakal magut suraning griya janji wong Amarta ra minggat kecandak abor mustakamu.
Pangaribawan wah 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 bendeles ha ha oh Urikata sang Gatotkaca Kinon Mahapakarka Suta Pekapira sang Sri Kresna Osik Bleduk mangampak-ampak geger mawurahana ning tapawates negara Ngamarta. Iki mau wadyabala saka ngendi Kakang Gatut? Wadyabala saka negara Panjang Gribik ya ujung Gribik lho. Perkarane apa? Bab perkarane apa aku ora ngerti. Ya mung manguwuh sesumbar ngancam ngincim marang kawilujengane para punden Pandhawa. Dene cetane perkara kuwi kepiye babar pisan aku ora ndungkap melagal. Mbok menawa ki pancen tandha-tandha colok padang saka Gusti ingkang nyipta jagat kanggo madangi negara Ngamarta ingkang lagi ketaman pepeteng. Ingkang ndok karepake kepiye Yayi Wisanggeni?
Kakang Mas Abimanyu, ora kok jeneng aku merintah, nanging Ripalungguhan iki andum gawe. Ndak suwun Kakang Mas Abimanyu kelawan Kakang Gatotkaca tindak marang Ujung Gribik. Sapa ngerti ana bab sinandi ingkang magepokan kelawan tintrime negara Ngamarta. Wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to manut pangandikane Kiai Semar. Ripalungguhan iki dewaning kesuburan ya kuwi Sang Bathari Sri jengkar saka ing praja Ngamarta. Mbok menawa iki kanggo pancadan sarta kanggo srana anggene para Pandhawa bisa dilenggahi kelawan Bathari Sri mapan ana ing negara Ngamarta. Ya yen pancen kaya mangkono aku ora liwat mung manut kelawan igo pratikele Yayi Wisanggeni. Aku ya bakal budal dina iki marang Ujung Gribik ya sewang-sewangan sing percaya wae sapa ing darbe sedya hayu bakal manggih rahayu Kang.